Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, di sini zaman malu diajari sembayang tasbih. Sembayang tasbih itu sembayang sing luar biasa. Sakpirake dosa sampeyan lebur tumpur telas babar belas, ojo nganti gak tau nglakoni sembayang tasbih. Senajan saumur hidup hanya sepisan. Lah dasare salat tasbih iku di mana? Kanjeng Nabi ngendika ring pamane dhewe. Kanjeng Nabi duwe paman jenenge Sayyidina Abbas. Abbas iku adike Abdullah, Abdullah iku bapake Kanjeng Nabi. Sayyidina Abbas punya sejarah khusus karo Kanjeng Nabi, termasuk awet cilik kancane Kanjeng Nabi. Mergo umure Sayyidina Abbas iku sejajar karo Kanjeng Nabi, iku adike Abu Lahab. Kanjeng Nabi sijine ngendika ring pamane dhewe, ya Abbas, ya Ammah, aduh Abbas, oh pamanku Abbas. Ala uti ana ta ora paring ingsun ka ing jenengan? Ala amnah ana ta ora paring ingsun ka ing jenengan? Ala ahbu ana ta ora paring ingsun ka ing jenengan? Tak kei yo man, sampean yo man yo. Tak kei sesuatu sing luar biasa man, temenan man sampean tak kei man. Iku pesene Kanjeng Nabi ring pamane dhewe. Dikai apa? Engko dhisik. Ala af'alana ta ora gawe ingsun bika kelawan jenengan asyra khisalin ing 10 tingkah ana sesuatu man sing hasilé luar biasa. Enteng lakonane tapi bukan main fadilahe. Iyal antanalikane utahe sir sampeyan iku faal tang lakoni sampeyan zalika mengkono asyru khisalin. Ghafara mongko nyepuro sapa Allah laka marang sampeyan zambaka ing dosa-dosa sampeyan. Nek sampean gelem nglakoni kelakuan iki man, temen dosa sampean disepuro Gusti Allah sedaya. Awalahu kawitaning zambu wa akhirahu lan pungkasaning zambu. Dosa sing wis sampean lakoni, dosa-dosa sing durung sampean lakoni, dosa kawitan, dosa kari. Wa qadi maulan dhisik zambu akhadi saulan anyare zambu, dosa sing wis biyen-biyen, dosa sing getas dilakoni. Wa khata aulan kesalahaning zambu wa amdaulan jarake amdu, dosa sing gak nyejo, dosa sing disejo. Wa saghira lan cilik zambu wa kabira lan gedhe ning zambu, dosa cilik dosa gedhe. Wa sirrahu wa alaniyata lan samaring zambu wa alaniyata lan terang-terangane zambu, dosa sing samar maupun dosa sing terang-terangan. Pokoknya semua dosa disepuro. Dosa apa ae? Dosa cilik, dosa gede, dosa terang-terangan, dosa samar, dosa sing nyejo, dosa gak nyejo, dosa lama, dosa baru disepuro sedaya. Lah carane kaya apa sing diarani salat tasbih iku? Carane yaiku antusollia yen to nglakoni salat sapa sampeyan arba'a rakaatin ing 4 rakaat. Sampeyan nglakoni salat sunat 4 rakaat, dilakoni awan kenek, dilakoni dalu kenek. Nek dilakoni dalu 2 rakaat sak salaman, 2 rakaat sak salaman. Nek dilakoni awan terserah 2 rakaat sak salaman atau sekaligus 4 rakaat sak salaman, monggo. Lah carane salat tasbih kaya apa? Takro maca sampeyan fi kulli rakaatin dalam saben-saben sak rakaat Fatihatul kitab ing Fatihah ing kitab. Nek mari takbir usolli sunat tasbih
rakaataini atau arba'a rakaatin terus maca Fatihah. Maca Fatihah sepisan sause waladolin wa suratan lan maca surat. Surat apa sak karep sampean? Surat dawa apa surat ndek tergantung sampean. Jadi tiap-tiap sak rakaat maca Fatihah sepisan banjur maca surat. Iku nek rakaat awal, nek sampean rakaat sani. Nek sampean patang rakaat sak salaman, ya rakaat kedua ketiga cukup Fatihah tok. Tapi nek sampean rong rakaat salam, ya tiap rakaat ditambahi surat. Tiap-tiap rakaat ditambahi surat, iku bedane. Pokoknya sholat tasbih iku patang rakaat. Bedane apa karo sholat zuhur karo sholat isya? Bedane nek wis mari maca surat sadurunge sampeyan rukuk, sampeyan maca dhisik. Maca apa? Fa idza faraghta, nalikane wis ngrampungna sira minal qiraati sanga maca surat, fi awali rakaatin ing dalam kawitane rakaat. Tuhan tau tae sampeyan iku kok imun isih ngadeg jejeg kulta ngucapo sampeyan ing subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar ping pira? Khamsa asyara marrotan, ping 15 ambalan. Dadi nek sampean mari maca surat sadurunge sampean ruku, aja kesusu ruku dhisik. Sampeyan maca subhanallah alhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar ping 15. Sawise maca ping 15 sumartar kak mau kari-kari ruku sampeyan niku pesene Kanjeng Nabi ring pamane yaiku Sayyidina Abbas. Mari maca ping 15 sampean ruku lho man. Fatakula mongko ngucap sampeyan ing subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar asron ping 10. Saman ruku, nalikane ruku ojo lali saman maca subhanallah alhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar ping 10. Piro? Selawi. 15 tambah 10 selawi. Sumatarfa banjur tangio sampeyan utawa ngangkat sama rosaka ing sirah sampeyan minar ruku isangka ruku. Banjur sampean tangi teko ruku. Fatakula ngucapo sampeyan fatakula ing subhanallah alhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar asron ping 10. Piro? 35. Sumatasjud banjur sujud sampeyan. Fatakula mongko ngucap sampeyan ing subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wa anta utai sampeyan ku sajidun keadaan sujud ping pira? Asron ping 10. Sampeyan sujud man maca subhanallah alhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar ping 10 maneh pira? 45. Sumatarfa mau kari-kari ngangkat sampeyan roksaka ing sirah sampeyan minas sujud sangka sujud sampeyan tangi teko sujud lungguh antarane sujud loro. Fatakula moko ngucap sampeyan ing subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar asron ping 10. Pira? 55. Lho kene disingkat. Mari ku sampean sujud maneh. Sujud yang kedua maca maneh subhanallah alhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar ping 10 maneh. Pira? 25.
tangi teko sujud kedua ojo kesusu ngadeg maca dhisik subhanallah alhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar ping 10 ganep pira 75 wa dzalika utai mengkono-mengkono jumlah iku khamsun wasabuna ana 75 fi kulli raf'atin ing dalam saben-saben sarakaat. Dadi saben-saben sarakaat sampean maca subhanallah alhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar ping 75. Iku jumlahe sing ganjil hanya sause sampean maca surat sadurunge rukuk macane ping 15. Kabeh 10 rukuk 10 tangi teko rukuk 10 sujud 10 tangi teko sujud 10 sujud maneh 10 tangi teko sujud 10 ping 6 ping 10 swidak ditambah 15 75 pas iki tiap-tiap sak rakaat lho ngono ku taf'alu nglakonono sampeyan zalika mengkono-mengkono kelakuan mau fi arba'i rakaatin ing dalam 4 rakaat. Berarti jumlahe piro wong tiap-tiap sak rakaat 75 berarti 4 rakaat jumlahe maca subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar ping 300. Apa 75 ganep 475 yaiku 300. Ini namanya sholat tasbih. Ya mariku terus tahiyat akhir terus salam. Sholat tasbih iki jare Kanjeng Nabi panglebur dosa sing luar biasa. Dosa kecil, dosa gede, dosa biyen, dosa saiki, dosa jarak, dosa gak nyejo, semua akan diampuni Gusti Allah. Kesempatan sampai nok pondok silakan. Bahkan sholat tasbih iki ana sing ngarani salah sijining sholat meh padha karo traweh upamane sampean lakoni bareng-bareng monggo. Komplek Al-Hanafi ngadakno malam iki, komplek Al-Hambali ngadakno malam iku, imame sapa terserah. Semono kowe wedok-wedok pokoknya jangan ketinggalan kesempatan untuk ngelakoni sesuatu yang luar biasa. Ojo nganti ketinggalan. Lah ben kapan Pak? Nok kene diterangno dawuhe Kanjeng Nabi ini statok ta nalikane kuwasa sampean antusolia ento nglakoni sampean ing salat tasbih mau kula yaumin saben dina marrotan saambalan fa'al moko nglakonono sira. Sampean sempat nglakoni salat tasbih bendina monggo, bendalu monggo. Fa ilam taf'al lamun ora nglakoni sira fa fi kulli jumatin mongko ing dalam saben dina Jumat. Oh, kesempatan sak minggu sepisan ya monggo. Wah, sak minggu gak sempat fa ilam taf'al lamun ora nglakoni sampean fa fi kulli syahrin mongko ing dalam saben-saben saulan marotan saamalan. Sak minggu gak sempat wis saulan pisan monggo. Kaya apa barang dimanggakno bebek Kanjeng Nabi. Wah, saulan gak sempat kakean penggawean miyang ben bengi awan ngerakal. Fa ilam taf'al lamun ora bisa nglakoni sira fa fi kulli sanatin mongko ing dalam saben-saben setahun marrotan saambalan setahun pisan monggo. Lu kurang kaya apa ta enake ini. Mosoknya setahun pisan gak kober. Wah, setahun pisan gak kober Pak. Ya fa ilam taf'al mongko lamun orang lakoni sira fa fi umrika mongko ing dalem sak umur sira marrotan saambalan. Pokoke aja nganti gak nglakoni kedisian mati.
ya dek mati nek disemayani ya kadang-kadang mati iki apa ya mikir goyang-goyang ya kaya inule. Jadi ojo sampai sampean sampai mati durung lakoni. Nah mati gak kondo-kondo jadi. Kadang-kadang moro nyelempe ya. Zaman saiki sepeda motor wet beruok langsung berangkat ring kuburan. Ayo, sapa sing wis tau nglakoni ngacung? Oh iya wedok durung ono ngacung blas. Wis diadakno dhewe-dhewe tok. Sak kamar kenek, sak komplek ya kenek, sak pondok kenek, ojo sampai sampean sampai mati durung nglakoni sembayang tasbih. Iku pesene Kanjeng Nabi ring pamane. Samono aja ana kitab-kitab lak ngono keterangane. Nek iso ben dina, gak iso ben minggu, gak iso ben wulan, gak iso setahun pisan, gak iso saumur duk pisan ae. Saumur gak iso kebangetan nang mati ae. Mosok nglakoni saumur pisan gak iso kok kebangetan menungso. Ini kelakuan sing paling mulya kanggo panglebur dosa iki khususe wong sing bekase dosa gak karu-karuan. Urusan karo Gusti Allah kawe cilik beling, kawe cilik nakal. Lagi carane nglebur dosa aja lali nglakoni salat tasbih. Wis iso carane mau gampang carane cah cilik iso. Apa maneh karek dikandani kaya mengkono mau. Waktune bebas dilakoni sore angsal, esuk angsal, asal aja waktu haram. Waktu haram mari salat asar, mari salat subuh sadurunge srengenge metu. Tengah wengi monggo awan-awan ya kenek. Wis ditata dhewe-dhewe. Gak usah kadek dikoordinir Pak Guru, gak usah kadek dikoordinir pengurus, koordinir dhewe-dhewe. Ngene iki supaya sampean dadi wong apik, sregep nglakoni apik. Imame gentenan lah, sapa dadekno imam ya kenek. Timbangane ijen-ijen gak karuan wis jadi jamaah ndak apa-apa.